Ya awake dhewe iki tetep bersyukur. Heeh. Oh. Dadi iki isih iso ngembangke seni budaya. Iya, nguri-nguri budaya Jawa. Warisane nenek moyang. Heeh. Iki bengi iki lho priyo pokoke padha ae kaya Solo sehat, yeah. Solo semangat, yeah. Solo gembregah. Gembregah. Lah iya. Wes alhamdulillah pokoke iki kedepane iki tetep lancar kok. Oh, muga-muga ya. Ora muga-muga, iki tetep lancar. Lancar. Lah, sesuk-sesuk isih enek sing diayahi. Weh. Nah, alhamdulillah awake dhewe tetep bersyukur. Penting awake dhewe budal, budal loro. Delok kes bar kok kene iki, ya ta bar kok kene iki. Ku tanggapane awake dhewe sasi shopping 30. Sasi? Sasi ping 30. Oh iya, heeh. Oh. Sasi ping 30. Lek ngerti dhewe. Sasi ping 30. Ping 30. Heeh. Oh. Berarti kowe mengikuti ya, Jo. Ngono. Oh, kono ki wis terdaftar kok. Oh. Sesasi ping 30 ya, Jo. Ping 30. Ah, engko sing 29 sing budal wong loro. Sing 29. 29 titik. Oh. Engko sing sak titik karo Jolino. Oh iya, Jo. Lah ora ngono aku ki. Lah ora ngono piye? Piye to? Piye? 30 ki ayo karo aku bareng. Oh, karo kowe. Lah kok kowe ora kesel? Oh, kowe. Nyapa? Eleh nyapa gayamu ki nyapa kowe iki? Nyapa kok kesel? Lah 30 iki yo yo numpak kendaraan to. Lah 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 gayamu ki mlakune bereng kok iso. Arep tupapit motor ki ora. Arep tupapit motor gayamu lho, Jo. Ora ngerti aja njerok casinge. Lah terus arep piye lah nek casing model kaya ngono ki jerone preyor rumah. Lah casing lek wong tuwane lek ketok tuwane. Wis so, lek wis ngerti nome ya, kowe ora ngerti. Alah nom apa? Kaya adek nom lakune biringe kok. Ora perkara biring nyat iki lagi tahap penyembuhan. Tahap penyembuhan kuwi wingi bar tak tetah kok. Wah, lancar deh. Kok cah cilik wae mbok titah. Ya maksude iki kene iki kan ya ngewangi-wangi deke gen semangat. Oh iya. Dadi olahraga pagi kuwi ya penting. Oh penting, Jo. Dede kuwi ya penting. Dede, apa oh, deke iki nek metu kok omah tak dedekke. Jam 8 esuk. Lho, jam 1 lagi tak entas deh. Wih. Wah, bareng tak demok pundake iki kemripik kaya karak lho. Kowe iki ya ora umum kok. Jam 8 ngono iki lak mergo iki to. Mergo di PP bugang ya. Wah. Kowe iki yo ngawur. Ya dede paling ora ya jam 8 atau jam 10 ngono. Nah, nganti jam 1. Lah kuwi wong bar PP ngono ya tak tinggal golek jajan kok. Ya karepe vitamine ben akeh. Heeh. Nanti jam 1. Ya, ya bahagia ya. Ra ketang sithik-sithik iki enak suarane guyu ngono kuwi gayeng. Weh. Heeh. Aku ya seneng. Ya sebab kok iso guyu sebab apa? Sebab iso guyu. Lho sebab e ndek lambe kok, Jo. Agar ndek lambe iki mesti iso guyu no, Jo. Piye iki? Malah apa iya? Lho kok apa iya piye to kowe iki senengane maido kok? Piye to, Jo? Wong agar ndek lambe iki mesti iso guyu. Agar lambe mesti iso guyu. Iya. Lah sumur kan duwe lambe kok ora iso guyu. Hah? Sumur? Sumur kok ya. Sumur kae. Duwe lambe to ora iso guyu. Eh, sumur kae bener ndek lambe ora iso guyu sebab e kae ra ndek untu. Ana anger ndek untu. Anger ndek untu kuwi mesti iso guyu. Ora percaya. Semel. Ora. Ora. Ora mesti. Kok iso ora mesti piye to? Anger ndek untu iso guyu. Graji kae. Eh, graji kae untune ting ceringis. Kae ya ora iso guyu. Kowe iki kok teko didi to? Lah jare lek ndek untu iso guyu. Iya maksude lah ngene lho nyok, ngene lho nyok. Graji kae sebabe ngopo? Untune akeh ning ora iso guyu. Nah, sebabe kae mono ora duwe mata. Nah, akhirnya di mata mesti iso mesem guyu. Omongnya sapa? Amangku lho. Lah lah. Ora. Iso ora piye to? Wong wingi aku kuwi nek kene iki di mata ya ora iso anu. Mata udun. Eh, ya beda tanya. Lah lak jare di mata iso guyu. Ya bener di mata iso. Udun kae di mata ya ora iso guyu. Lah ning kan ora gawe kacamata. Angger? Angger gawe kacamata iso guyu. Ule lho omong sapa? Ya ora mesti ora. Ya, Jo. Omong sapa? Saiki jaranke ah, jaran kae nggae kacamata. Ya ora iso guyu. Ya bener jaran kae nggae kacamata ora iso guyu ning jaran kuwi duwe petingan. Petingane apa? Playune banter. Mergone sikile papat. Angger sikile papat, iso mlayu banter. Lho, lha meja kae kursi sikile papat. Ya begegek ning kono ora mlayu. Iya kowe.
Cah kok teko dindi to, Mas? Lah ora kowe iku kok jare ahli sikil duwe sikil papat iso mlayu. Iya, iya bener. Meja kursi kae sikile piro? Ngene lho maksude. Bener meja kursi kae sikile papat. Heeh. Oh, oh. Kae mono benda mati. Dadi yen benda mati kuwi ya ora iso gerak. Alah ya ora mesti. Kok iso ora mesti yo? Ora mesti piye? Kuwi ro mobil to. Roh. Lah ya mobil ke benda mati apa benda hidup? Benda mati. Lah ya ke pelajuri ya ke banter. Kayak tekan dindi. Ah, ketara yen wong ora kemalaman kowe. Nginep apa kok bener benda mati iso teko dindi. Lah ya ngono mergo duwe mesin. Eh? Duwe mesin. Angger duwe mesin? Angger duwe mesin ya iso teko dindi. Ngomongi sapa? Iso ngomongi sapa lho. Ora percaya. Mesti ya, iya ta. Ngomongi sapa? Ha mesin jahit kae? Ayo. Kae dhek nek mesine yo ning kono terus. Orang melayu nih Didi. Kok toko mesin jahit barang kayak gini? Jadi agak gede mesin. Iso melayu nekan Didi. Eh, bener om mesin jahit kayak mesin. Kayak monore iso melayu. Neng iso mubeng. Oh. Lah mubeng itu akhirnya dipancal. Leler getek, gergetek, gergetek ngono kae. Oh, mulo oh. Dingi. Bujumu bawa pancal melayu. Ya udah, bener minggat. Oh, so minggat ngawut ayo. Wong ki ya pokoknya benda mati kuwi, nah, benda mati mesinnya tetep melayu. Lah iya no. Lah iya orang terus. Lah kuwi teko dindi kok terus teko mesin jahit barang. Lah ora mbok genahke kok. Saiki yo. Saiki ngene lho, iki lak acarane pentas seni to. Pentas seni. Ah. Ya, kuwi lak yo wong seni. Iya no, Jo. Adik wong seni. Diuripne seniane mbiyen wis kan wis suwi suwi ora main nek main 2 tahun. Ha. Iki diuripne neh. Lah iki wis no lho. Ora, tegese seni liyane neh. Lho liyane iki apa? Liyane wingi-wingi ya wis lho. Kowe tak dadekne seni, ya ta? Ha. Wayang uwong. Wayang uwong. Ki ngawut, Jo. Ki ra iso joget. Wis ngene, wis tak goleke tabuh wis. Eh, nyilih tabuhmu, Mas. Jogete angel lho, Jo. Ha iso wae no. Belajar sembar lagi, Bang. Ki opo ngono lho. Kuwi yo. Sempolo kok kaya dugel ini. Ya. Wah, iki balungan iki. Alah wis ora usah teko didi, teko balungan banyak. Iya to. Kuwi iki yo. Biasane yen kuwi dadi opo to? Lek iki kaya bugang iki. Kita delok karaktere kan bagus wonge. Alah, alah, lah omonganmu iki fitnah. Ura. Fitnah kowe. Ora bugah kok bagus. Fitnah deh. Wih, matamu papat lho, Jok. Ora iso. Wih, bagus lho, kira piye. Alah, alah, omonganmu lamis. Lamis omong. Ora iso. Lek kowe kuwi lek miturut aku karakter kowe dadi Janaka. Jangan nongko. Janaka kok jangan nongko piye? Janaka jangan nongko. Delino iki lho. Janaka. Janaka. Apik. Kuwi lelalange jagat. Weh, jos lanange jagat. Lek sing bawa iki. Iki tak dero karaktere. Werkudara. Werkudara kok cendhek. Dulure werku piye? Dulure Janaka. Dulure sapa? Kakangne Janaka lah Werkudara to, Jo. Ah, lah, lah. Kowe ora Werkudara. Kowe lak tak delok karaktermu karo wajahmu kuwi. Baladewa. Alah, alah, potongan kaya gapura kabupaten kok Baladewa. Kowe iki apike apa, Jo? Iki sing apik paling ganteng dhewe Cakil. Nah, Cakil. Wis ora usah dadak nyilih cangkeman. Ora kene apa aku kok elek tejojo. Lho, ning kuwi lak peran antagonis. Heeh. Gagak iki Janaka ya sak kradah iki Kresna apa piye ngono wae. Lah yen sak kradah ora enak critane no. Piye critane lak perang kembang. Nah, ngono lho. Ki Janaka kowe Cakil. Nggih. Ya wis. Ha iki aku dalange. Wis ora apa-apa wis ben dalange teke dalang. Ki sing repot golek gondelik iki arep delik ning ndi? Ora kowe lek dalang nganggo iya no iki kene iki nggo kene iki. Ngerti? Kene iki. Kene lho jare dorene, kene sik. Tak geser e, engko tiwas lungguh. Kene kene. Nah, lho, Jo, sikilmu kok abot to, Jo? Kenapa? Wah, kuwi kolesterolmu munggah kuwi. Wah, ngawut. Hati-hati lho, Jo. Eh, kok iso? Lah iki mau bar mangan seafood to? Seafood. Siput apa? Wala, lalengene kerangnya mau? Ora iso. Ngene mau? Lu abuh lho, Jo, sumpah drijine malah kaya jahe no. Ora nyat drijine ngono kok. Lah gojek-gojek ngene tenanan.
Lah piye pancen dikundang ning ngene iki malah apik. Lho kok sing ngundangke sapa to kowe iki nek omongan kok ebroke penyakit dikundangno. Ora kowe ora penyakit, Jo. Sik kowe dalang. Iya kowe. Lho sik to, kowe dalang kok arepe wedangan? Dalang. Apa dalang kok lungguh ning kene lho. Lho iya no dalange lho. Arep mbok lungguh ngendi? Oh ya. Banter apa rada? Kowe ora banter ki, Jo. Nek kene wae lho, kene wae lho. Nah. Wis. Aku kok ngendi ya? Jan kene kok kono. Kok ngendi? Kok kono. Lah. Aku iki kok kono. Kowe iki dalah kok far pasang usuk. Dialah kok glodhiakan iki kok tak wayang ya kere. Dok iki ya sing ya dok iki sing kirama ta, Jo? Oh iya. Kok glodhak karo pasang gendreng opo piye? Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir ginjang ing alis risang mawe gandrung kucap kacar itu kaya mangkono Raden Janaka lagi ya lumaksa nulis tengah yang wono lolonan lampai Raden Janaka. Bukan metu sapa? Lek gamelanmu niki metu wae. Alah sumpah, Bung, wani kiting kowe aku ki ora paham kok. Critane iki ngono kuwi. Lah aku iki jagongan Yatno kae lho, suwe ratenmu kok. Ojo jagongan iki wayahe Sendratari kok. Aku metu. Ah iya no. Oh, ya ora paham kok ya. Bumi goncang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lek kosek. Kowe yen tak kaplok lho jare kon metu. Lek wis gamelane muni, iki sik suluk sik. Oh, gamelane muni aku metu. Oh iya, gen lucu kok. Kuwi gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon, lir ginjange ngalis. Risang mawe gandrung. Kocap kacarita kaya mangkono Raden Janaka lagi ya luwaksana satengah wono, lon-lon lampahe. Janaka pemen klewer. Lho, klewer cedhek lho rono lho. Janaka ku ya lho ngene lho. Oh, Janaka ngluwunu ngene iki piye? Piye-piye mau piye sabetane piye? Dhe seneng ta? Jakre tak kon nyontoni kok. Ora ngono aku sing ben kuwirangan lho dhe seneng. Lho, kuwi penampamu negatif. Oh iya lho tak terus sigo aku. Lho. Lho aku ya apik lho aku tak sing dalan. Aja. Sing dalang aku. Lho, wong biasane ya ngono lho, gen lucu lho kok malah kira nyinggung wae jane. Lho ngono diarani darah tinggi ra gelem. Mau matune sabetan ya? Sabetan. Oh iya, lali e. Pratane Raden Janaka ne satengeng wana lan lampahe. Setlang ning kalanggian nak lere pandeng ngoncer. Biar lucu iki. Lucu iki. Ana Janaka klise kok gleyer iki. Iki jane telurane ndi to, Jon? Heh? Prawitan ndi? Iki. Kowe nek gowo rombongan sing cetha ta? Ora ngono. Iki gowo rombongan ora genah iki. Ora ngono iki krawitane saka RE King. Wah, krawitane Trundolo. Aja dileyer. Ana Janaka klise kok gleyer iki. Ora sa dileyer kalau diomongi. Jadi dilakake wong tok ae. Aku tancep ngene. Tancep ngene. Wayang tanpa debok iki yo ngene iki. Menika ora arane Raden Janaka saking
Kasatrian Madukira. Hehehe. Wene tak betot utumu lho. Piye ta? Wah, Janaka kok saka Madukira iki. Oh, ngendi ta? Madukara. Oh, saka Madukara ya. Aku krungu Madukira. Wah, lha kupingmu pilek. Saking kasatrian Madukara. Lagi ya lumaksana satengahing wana kapangge barisane yaksa saking satengahing grumbul kaya ngono polahe. Dadi apa? Cakil. Cakil iki polahe pecicilan kaya maling lho. Maling. Cakil kok ngene iki ngopo? Eh, kuwi polahe Gatotkaca ya. Nah. Lek polahe cakil iki nggih. Nggih ceklekan ngene iki lho. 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 Ngene iki. Nganggo apa? Ceklekan ngene iki. Lho. Nang ortopedi aku nggo. Ora ceklek. Maksude iki gerakane ngono lho. Iya. Wah, suwe iki tenan kok iki. Gerakane ceklekan pecicilan ngono kuwi. Oh iya. Nah iya. Oh. Lha ten. Ngono. Kocap katarita Raden Janaka lagi lumaksana satengahing wana, kapanggih barisane yaksa satengahing grumbul kaya mangkono polahe. Kaya ning Ambarawa. Isik to. Dere iki ning kene iki kok akhire tancep ya ora ngono kuwi. Gumeganjang-ganjang obah kabeh ngopo? Lindu, Cak. Ora lindu iki suluan iki ngene iki. Bumi goncang-ganjing piye mau lho? Lah ya kuwi suluan. Oh, suluan. Kocape suluan. Lah ya iki iki kocape ya gen lucu. Lah dak obah iki apa? Bumi goncang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lir ginjang ing aris. Risang mawe gandrung kocap kata di Raden Janaka wis panggi kalian barisan yaksa ngantos dalangi leren wayangi omongan dewi-dewi piye bro? Ya sehat ayo ayo ini keadaan wis aman kok bro? Oh ya oh aman wah wedi iso bentar aku mau rene numpak grab grab? Grab? Wah? Rolas ewu mudaro aplikasi langsung ayo, ngapa tuh jauh? Mudaro
Lah kowe iki ngopo? Dalang aja emosinan kok ndak dalang. Ya emosi no. Piye iki? Iki ning Solo ya. Lho, lah nek kodho ning Sragen sapa? Lah ngono. Wayang wong. Lah iya, dalange leren wayange omong dhewe-dhewe iso piye kabar iki jane jane kok piye? Jarene mbok kon omongan dhewe-dhewe. Omongan iki wayang. Wayang. Oh iya, omongane wayang. Ngono kuwi jane karo takil kok piye kabare piye? Ngono kuwi digenahke jojo. Kocap kadar itu kaya mangkono dalange leren wayange omongan wayang. Mandek mandek sinatrio sapa jenengmu ngaku Gus. Apa kowe ora ngerti aku wis mandek ten mari. Wale. Kodiare. Biasa kowe. Ya lagi ketang gudrek kandhane. Yo. Mandek mandek sinatrio sapa jenengmu ngaku Gus. Apa kowe ora ngerti aku? Aku wale mudaro, mudaro. Ku wale. Karepe piye? Karepe orang anu kok bingungke. Ayo. Mandek wale. Piye to, Jo? Kowe iki cakil ya. Lho lha iya, cakil ora kaya ngono kuwi. Lek kuwi Janaka maneh mandek-mandek ngono iki ora kaya ngono kuwi omane Janaka. Lek cakil iki omane kemrecek. Mandek-mandek sinetron-sinetron mandek-mandek, mandek-mandek sapa jenengmu ngaku-ngaku wong ngono. Ora mandek-mandek sinetron sapa omongane apa kuwi? Kuwi nggone kene. Wene Janaka kuwi. Nekku, nggonmu. Heeh. Aku sing kemrecek. Janaka sing halus sing kono sing kemrecek. Aduh, janakane budek, Jo. Ditakoni ki diwangsuli. Eh, sumpah omonganmu ki kaya wong ucek iku ban. Lah kemrecek ki apa ora cetha lho. Lho, cakil kemrecek cepet. Iya bener maksude ki cepet ning notasine ki cetha. Lah iya ngono no sing genah. Dadi omongane ki genah, kemrecek ning genah iso dirungokke. Ayo meneh kemrecek. Lah iya kowe ora genah dirungokke kok. Kemrecek kaya beras utah iki piye? Yo mandek-mandek Cina trio ngono. Nyilih lambemu aja. Nek kowe nyilih lambene Jolino, kuwi digo cakil, kuwi wis ora pantes. Ora patut. Manusia setengah mati kok ora iso. Lho wis tanpa gigi nyatu kuwi ompong. Ayo. Mandek-mandek sinatrio sapa jenengmu aku Gus ngaku. Apa kowe ora ngerti aku wis mandek ket mau. Mudaro, mudaro. Kowe kleru, Jo. Iki wis begegek ket mau, Jo. Pokoke mandek. Ora ngono. Kuwi ya edan iki Janakane. Lah piye ta, Sah? Janakane critane luwaksana ning alas. Lho la iya, Ro. Mlaku dikono mandek. Lek mandek ya mandek ket mau. Lah kok ngerti mandek lho dadak takok lho nyapa. Ayo. Nanti. Lho nanti piye? Omongane iki malah. Mandek-mandek sinatrio sapa jenengmu aku Gus ngaku kok. Yen kowe takon kambe aku. Eh, saudara. Apa sing lara apa ne? Apa jos sikile, Jos? Ora ngono. Lah piye? Janaku kuwi sing halus ya. Lho, lah apa aku kurang halus to, Jo? Yen kowe tambuh marang aku. Janaku ambek aku ambek iki basa apa? Aku iki ayo, entakun karo aku utawa marang aku, ambek aku. Ambek iki lho basa apa? Wah ya ora tau main kok ya. Mandek-mandek sinatrio sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu cakil? Eh? Gen lucu. Lah gen lucu takonmu kuwi kleru. Lah piye to? Ya tak takon kowe bali sapa jenengmu? Lho lah ya apa rewe? Ora kok sebut. Kuwi cakil aja disebut. Iso mbok sebut. Oh iya, cakile ora sebut. Cakile ora sebut. Mandek-mandek sinatrio sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen tambuh marang aku jenengku Janaka. Bali sapa cakile ora tak sebut. Lah. Kuwi dadi wong ne. Ni no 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 ni. Aduh. Manukmu kaya gedhe to. Temu kok gedhe men wah. Kowe iki biasane nino-nino ninggung iki ning dhuwur. Lah tak ganti gen lucu kok. Oh, ngono ya. Kowe aja
cakile iki rasa mbok sebut pokoke. Ha, oh iya, ha. Mandek-mandek sinarya sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu? Cakil. Aduh, kuwi ya mudhara pisan kowe. Piye neh? Piye ta, Jon? Sik to, kowe kuwi tok wagumen to. Cintamu kawan aku cakil ya apa? Lho lah ya cakil to. Ora digdya kala gendir penjalin kok digdya kala cakil ya apa enek? Lho jenenge sapa? Cakil iki jenise wayang nek duwe jeneng. Jenenge gendir penjalin utawa cengklong sonolo ngono kuwi. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu? Jenengku Dep ya kaya gendar penjalin. Bareng. Gendir ngarep pecel apa piye? Sapa? Kok iso gendar? Gendir. Eh? Gendir penjalin. Kok gendare wong dodol pecel apa piye? Jenengku gendir penjalin. Terus piye? Omongane iki lho, Jo. Biasane lho. Oh. Sediamu ning alas senenge gati ning apa? Sediamu ning alas ana wigati apa, Gus? Ora eneng apa-apa. Ora eneng apa-apa lho. Lah ngapa lho turu talas peteng lho, Jo? Miki ora ngono. Sinatria iki lek turu talas iki mesti duwe gegayuhan ya. Ngetutake grenceteng ati kedheping netra langkah iki syukur. Akeh men. Lho piye wayang wong? Ketutake langkah. Ketutake grenceteng ati kedheping netra langkah iki syukur. Iya ya. Sediamu ning alas ana wigati apa, Gus? Sediaku ning alas ngetutake langkah iki syukur kedheping netra grenceteng ati. Ayo. Ana larangan. Ana larangane, Gus. Larangane apa? Rambu-rambu lalu lintas. Eh. Ana ning alas kok enek rambu-rambu iki apa? Lah larangan iku lho. Lah larangan. Lah apa Janaka sapa alas iki mbok kon gebol sim ngono apa piye? Buta kene jero alas iki ora enek anu lampu-lampu lalu lintas iki ora enek. Lah larangane apa, Jo? Larangan iki ndas buta pating janggelek untune pating caringis rambute pating jebobok. Ndas. Tau pating jebobok. Caringis. Gosok le okeh le. Ana larangane, Gus? Larangane apa? Ndas buta pating jegelek. Rambute pating caringis. Untune pating jebobok. Ana buta kok untune pating jebobok, rambut pating caringis iki piye? Rambute kuwi pating jebobok, untune pating caringis. Untu kok pating jebobok kuwi apa bonding apa piye? Gedhi-gedhi. Ana larangane, Gus? Larangane apa? Ndas buta pating jenggelek. Untune pating caringis, rambute pating jebobok. Ndas buta pating jenggelek, untu pating caringis, rambute pating jebobok. Njrimpet ngandung ana sukuku tak tigas nganggo silet. Alah. Ora enak. Ora Janaka kok nganggo silet. Lho iki tak enake wong aku ra nggo panah. Ora ngono critane Janaka kuwi ya nggo gaman ngono lho critane. Tak tigas karo pusakaku lebur tanpa dadi. Oh iya. Ndas buta pating jenggelek, rambute pating jebobok, untune pating caringis. Njrimpet ngandung ana sukuku tak tigas nganggo pusakaku lebur purwa dadi. Kuwi iki keren to piye? Nyambi. Ora purwa dadi ora. Ayo. Lebur tanpa dadi ngono lho. Ayo lebur tak tanpa dadi. Tak tigas nganggo pusakaku lebur tanpa dadi. Wani heraku. Ora. Lho wani yo. Eh, maune iki drama lho, Jo, ora gelut-gelutan lho. Critane perang kembang iki jenenge perang kembang. Heeh. Lek pakeme wayang kuwi anggere parek nyongo ki nek perang kembang. Oh, ngono. Heeh. Ora tok perang gelut tok elek iki ora. Gel Bali apa ora? Yo. Yo piye? Lah kon Bali kok. Ora gelem. Sesuk ora gelem saiki ora gelem. Oh. Lah ya sesuk ora gelem saiki ora gelem. Lah kok keterangane sing kene sapa ngapur? Iki critane ngalas kene. Gelem Bali apa ora? Saiki ora gelem sesuk ora gelem. Wani karo aku. Sing tak wedeni apaku. Sing tak wedeni apamu. Lah iya mune nggonku. Anu kune kuwi nggon mune nggonku. Oh dadi kune nggonmu. Heeh. Dadi kumu. Lho kok kumu?
kan tele ke mu rasa ngaguku iya iya bener aja wes pokoknya dibanding budak ngapunten nggih niki gojekan kalih Jolino sopo kae lho wong lungguh kae lho eh kae patung kok ngawut walah patung to oh sliwer wani karo aku sing tak wedeni apamu subari bisa kapita lotak mangin kopat kapita koyo buntut lotak mangin mabur koyo manuk beranjangan mabur koyo manuk beranjangan leno pangen damu supir kuandamu Janoko mati arep cakil itu mon. Iya, iki. Dino iki. Janoko mati karo cakil. Ora iso. Iku ora iso piye to? Kuwi wayang edan kuwi. Oh, wong kok protes. Loh, pakeme wayang iki ngono. Kuwi pakem-pakem lak ning kono-kono. Iki nek kene hari ini Janoko mampus sama cakil. Lho ora iso. Lah piye to? Kuwi nyalahi pakem kleru. Lah iku kudune semati sapa? Semati cakile. Cakile bukan mati. Heeh. Ora sudi. Moh. Kuwi jenenge ngrusak pakem. Pakeme sapa? Kleru kuwi. Sing kleru ke sapa? Sing mati iki cakile Dujanakane. Lho kowe kok iso kemerutuk omonganmu? Lho wong aku ki, lho aku ki dalange kok. Lho dalange yo, nek wis mati yo wis, ora usah protes. Lho. Pakeme iki ngono kuwi. Janoko ora tau melu MMA, cakil melu MMA. Iya. Cakil kok ngayal banget iki. Ngayal aku terus arep kowe tak kandhane angel kowe. Aku arep ngopo? Aku dibani jibek-jibek awake loro ya tak bunuh ditu. Ya aku. Eh, iki anyar lho. Dalange manekin kok. Manekin piye? Lek lho begegek lho. Wih, dia bunuh diri. Heeh. Matine mukso. Oh, mukso. Oh, mukso. Iki dadi wis ora enek nyawane kuwi. Oh, ngono. Ora gotok kuwi. Wis bening ngono wis rasa jek omongan. Kuwi wong loro tok wae beres. Lah iso anu ya iso. Lho, urip. Urip. Lho, urip meneh. Bali dhewe iki ngapa? Bali. Nek ana ora kok. Lho, la yo saiki tak takoni alasanmu apa? Piye? Kowe alasanmu apa? Kok kowe sing menang kudune? Iya, lha kudune kan kene. Kudune sing menang? Heeh, kudune alasane. Janoko. Iya, iya no. Sing mati cakil. Cakil. Oh, aku duwe alasan. Halo, kok alasane tak SMS wae?